Dewan Dirian Bapak Ibu Kapolres Utara Putra Siswa ingkang badhe mulya menika Pak Satto kanthi nomor pundi sedasa sugeng amresana. Dewi Anjani medhem supo-supo kelawan cupu manik astogi cupu manik paringane Jawata punjeng padudon sajroning kula barang sepele kang bisa nyekseni donya aca benggala kanggo manungsa nanging jiwa ora ana rebeg barang melok sai dengki nyangga rasa melek do po so wo po buru kedayuhan pribadi sadulur dadi satu padudon amarwakani pungkasan ledu ing sendang wadah seno murka manji saling salira kuwasa kuwasi anjani asuryan wanara gambar manusa amidah Yogyakarta Balada endok ini damang jati kanca pangertiya sajen usah ben besok sanuku pangkat sekolah nalika kawanen wektu ora kecunggah ibuku sacet nyepake lawuh digoreng lan mesti tahu muri uyah sak jupit kadhawala dikecuti kecap kala mangsa digepreke bawang puncak lengo roti asto sang sreng endok kagoreng kacepok katambahan moto kasidan kaporo loro iki didom kapan masih ibu andi doke aku sak luwe